Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kodong salam tepung kanji sing semangat jawab salam muka-muka sakat lungo haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maring sawah nganggo obat skincare, mangan kayu-kayu cengkeh, berkah uripe Pak Mariskin, bojone ayu gelang akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahala nikah wa harrama syibah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid, asatidah, ingkang tansah kula hormati lan njenengan ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sudarto, ingkang tansah kula hormati lan njenengan ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Supriyono, ingkang tansah kula hormati lan njenengan ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Weru ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirang terus takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nunjih ingkang kula cadhang barokah ilmu ugi barokah doanipun. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Temanggung wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek atau mewakili Bapak dan Ramil atau mewakili ingkang kula hormati boten supaya dumateng Satgas Covid Kecamatan Temanggung kang kawula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating proca, para punggawa-punggawaning proca aparatur pemerintahan kelurahan Wali Telon Selatan, panjenenganipun Bapak Lurah ingkang hadir secara langsung, Bapak Asik saha sapunggawanipun, Bapak Asik selaku Lurah Wali Telon Selatan beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Wali Telon Selatan ingkang tansah kula hormati lan njenengan tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat panjenenganipun Bapak Mariskin, Ibu Kung Tirah sakeluargi, mudah-mudahan tansah kaparingan sehat panjang yuswa, yusika manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng pinanganten sakrimpit mempelai berdua panjenenganipun Den Bagus Niko Valentino, kadhawuhaken kalian Den Ayu Aribah Oktarina ingkang tansah kula hormati lan njenengan tansah kula mulyakaken. Mudah-mudahan panjenenganipun Mas Niko kalian Mbak Rina saged mbangun keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Muhammad Arifin, Ibu Subariah saking tlatah Marong ingkang tansah kula hormati lan njenengan tansah kula mulyakaken. Boten supaya dumateng pangombyong pengantin kakung ugi pangombyong pengantin putri ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng jamaah Qasidah Kasima saking Magelang ingkang tansah kula hormati lan njenengan kula mulyakaken. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah muga-muga tambah syafaah. Mboten suwe dumateng sedaya para klitik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang patang, tukang godhog wetang, sadhek bengeke wonten bedaran ingkang kula banggaken. Wabil akhos dumateng rencang limas ugi rencang banser, rencang keamanan wonten ing Wali Telon Selatan ingkang kula hormati.
Bapak Ibu para tamu undangan, santriwan santriwati, jenglewan jenglewati, Mbak Kakung, Mbak Putri, sing coko-coko dan cepeto rapi, sing prawan-prawan dan cepeto entuk suami, sing tua-tua muka-muka podo cepet, cepet entuk rezeki dan tindak haji, amin Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang rohani qawlina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairin rahmat hidayah suhu inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala, ketika para nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa, sehingga kita sakit makam pala wantan iman iku majelis, sakit bermuajah bil wujuh, wantan dalemipun popo marsikin ibu kumtirah sakluangki. Karenten popo marsikin ibu marsikin ibu kumtirah sakluangki mahat. Ini pun menika akan putra putri ini pun ingkang asma den bagus Niko Valentino kadhawuhaken kalian denayu Arifah Oktarina ingkang alhamdulillah pinanganten sarimbit telah melaksanakan akhir nikah ijab kabul wonten ing dinten Jumat kala wingi tepatipun tanggal 11 Februari 2022. Alhamdulillah akhir nikah ijab kabul pun berlangsung kanthi lancar lir ing kali saking sami kala menapa. Mudah-mudahan pinanganten sarimbit saged tambah kulagi ingkang mawaddah warahmah sakinah dipun paringi wiyang ingkang saleh lan salihah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah, amin Allahumma. Shalawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah, amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken bilih walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Piyayi ingkang beriman niku wong sing cintane paling kuat dumateng Gusti Allah. Panjenengan rawuh wonten mriki karaya-raya sami jumeneng adek boten keduman panggenan, boten krasa sayah, boten krasa kesel gara-garane lagi cinta. Sampai wonten wingking mereka ngandak wit pelem, pelem apa rambutan ya? Lungguh wonten inggene ngandak wit rambutan, sampai duduknya saja duduk praktis, bokong yang lemprak sikil atis. Ini gak kerasa atis, gara-garane lagi cinta, lagi cinta. Rawuh wonten mereka sampai kejawahan, malah jumenenge sampai wetenge ngelih, ning ora krasa ngelih, gara-gara ora keduman seneng. Ning boten dadosaken permasalahan gara-gara lelaki cinta teng sinten? Mumpuni. Lha kok salah paham. Ya cinta kali Kanjeng. Saking cintane kali Kanjeng Nabi, panjenengan sedaya rawuh wonten mriki ya malah kelonge duit kata ya nggo kondangan pun kondangan apa dereng kali Pak Marsikin sampun alhamdulillah ya kondangan ya bayar bensin ya putane njaluk cilok njaluk pentol njaluk es ya tuku kloso sampe-sampe manjar rawuh wonten mriki malah kelonge duit kata niki saestu mergo cinta kali agamane Gusti Allah mula dipun kempalaken wonten mriki alhamdulillah. Maka ternyata keluarga besar Bopo Marsikin, ibu kuntirah sakluargi, saking cintane kali Gusti Allah ngamontenaken hajat pengaosan iki dudu lagi pamer, dudu lagi sombong wong ngatasé bapak layang penyet. Kok ndak mumpuni, beliau bukan lagi sombong, dudu lagi pamer, dudu lagi ndumehaken. Tapi justru ngeraus syukur kanthi luar biasa dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Awit
al-malu wal-banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan tengah dunia. Tiang sepuh orang harap-harap dunyane anak. Mas Miko, Mbak Pengantin bareng, Mas Miko, Mbak Rina. Tiang sepuh boten harap-harap dunyane anak, boten harap-harap sugih anak, boten harap-harap pangkat anak. Jenenge tiang sepuh merisani anak sehat tok mau rasani kulo seneng. Betul Bu? Luwih-luwih kagungan putra uripe seneng bahagia. Gesange ahli ibadah niku pun cukup luar biasa kangge tiang sepuh. Mula kene napa dipun rewangi kok tambah malih niki wedange. Masyaallah alhamdulillah. Oh, ken barengan kali grup kos imam. Oh, ken barengan. Matur sembah suwun sanget. Tak hitung rumiyin kok wedange gede-gede tenang botole. Matur sembah suwun Bapak. Siji, loro, telu, papat, limo. Masya Allah. Niki 4 botol segelas anu ken diadus napa pripun lho. Masya Allah, niki tanda berkah rezekine pun Bapak Marsikin, insya Allah makmur dunia akhiratipun Allahumma. Amin Allahumma. Kula mangke niki dalam dipun critani kalian Ibu Kuntirah. Sengit saderenge sukses ngeten niki antuke dados usaha yang penyet. Niku pernah Bapak Marsikin niku, Marsikin nggih leres. Bapak Marsikin menika pernah nyambut damel entuk bathi sedinten niku 20.000. Diparingaken kalian Bu Kuntirah, Pak Marsikin bilang, "Ayam mbek." Bu Kuntirah jawab, "Iya Mas Al." "Wonten dawuh napa, Pak?" "Ngene iki, Bu. Aku kok sedina nyambut gawe iki mung diparingi berkah hasil 20.000 sak dina. Tak pasrahke kabeh ngono kanggo awakmu, kanggo ngurus keluarga. Monggo saestu-estu kudu awakmu ikhlas lan gedhe pangapurane. Aku njaluk ngapura tenan. Durung iso nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Iki sedina mung 20.000, Mak." Ternyata Bu Kuntirah jawab mangsuli, "Rasah mawi jatah njaluk ngapura, Pak. Dalam ikhlas sangat dipojok ireng kaya sampean. Kok bangga nggih? Karena wong ireng kuwi akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng niku alhamdulillah ora gampang luntur, Pak. Mula-mula demen banget dari bojo ireng kaya sampean. Saben bapake wangsul saking dagang ayam penyet. Tak salaman kali jenengan kresak kaya salaman karo parut, Pak. Ning dalem ngaos kali Pak Kiai. Semakin kasar kapal tangane menungso, tanda bersih rezeki menungso kuwi, Mang. Mula sinoso ki 20.000 sak dina tak ikhlasaken, Pak. Muga-muga dadekno berkah kangge keluarga." Malah Pak Marsikin nangis terus merangkul Bu Kuntirah, "Ya Allah, Mak." "Kurang nyono. Duh bojo paling ayu sak ngalam jagat raya weru. Matur nuwun yo, Mak. Sarana sarane kelengan sani aku opone. Nganti duit 20.000 seneng banget awakmu nggone nampani. Syukur-syukur iku 20.000 bisa kanggo seminggu ya, Mak." Bu Kuntirah jawab, "Insya Allah, Pak. Niki 20.000 mboten namung kagem seminggu tapi kenanggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender, Pak." Jebule Bu Kuntirah niku malah lebih gede syukure. Mula Bu Kuntirah niki saweg didik putra-putri belajar priyantin. Mergo ternyata Bu Kuntirah menika wau ngendikaaken, "Aku yo ngapak padha karo kowe mumpuni aku jati barang brebes. Aku yo sering nek pengajian mengintili kowe." Ono bahasane.
Lah kula kaget malih ternyata Pak Marsikin iyo tanggane kula piyagi ke Banjarnegara. Jebule ngapak ketemu ngapak kepanggi wonten merum mriki. Dalam wajar orang ngapak ora kepenak. Kula kintu nek ora kepenak pijet niku ngaten. Jebule ora ngapak njur ora kepenak matur sembah suwun. Entah kula ngapak, entah piyayi temanggung, kabeh wonten mriki adalah bersaudara, wajib saling menghormati dan menghargai. Ngaten nggih Bapak Ibu. Pramila kula belajar malah saking Bukum Tirah. Ternyata Bukum Tirah niku persis kaya dene pisang. Pisang cara nggih kula Cilacap niku dipun wastani gedhang, Pak Lurah. Nuwun sewu, Pak Lurah ingkang pundi nggih Pak? Oh menika leres tepat sasaran kula. Untuk ke ningali pas kalian Pak Lurah, matur sembah suwun Pak Lurah. Seorang lurah beliau PNS diundang hajatan wayah dalu ngisi pandemi kok rawuh. Niki namanya pejabat yang begitu amanah dan cinta kepada masyarakat. Tepuk tangan dulu dong Pak Lurah. Matur sembah suwun Pak Lurah. Wasilah panjenengan menika Bukum Tirah sakit pikantuk izin saking Satgas Covid Kecamatan Temanggung. Soale ngapunten sangat Pak Lurah, musim pandemi niki napa malih wonten Mbak Yune corona nggih niku Omicron. Langkah kami nggih niku Polytron kalian Pogrom. Sehingga pengawasan teng musim pandemi niki ya Allah, izinnya susah sangat Bu. Wong wau dalu mawon dalem wonten Cilacap Kabupaten Kulo Piyambak. Niku pengawasane izine dicabut. Lho kantun makin dalu kok sonten niku izine dicabut. Karena ya memang kita nderek pemerintah. Ning iki kok kula kaget ora diheran niku. Niki Temanggung kan kutha nggih Bu nggih. Lajeng niki kelurahan. Lupa lurahnya ora langsung pak polisinya nderek mengamankan. Berarti niki Bukum Tirah luar biasa jenengan dipun paringi keberkahan. Wong kula dugi mriki mon pun senenge luar biasa kepanggih silaturahmi kalian keluarga panjenengan lan ugi warga masyarakat Weru, mudah-mudahan beta manfaat maslahat ugi barokah. Amin. Kula gambaraken Bukum Tirah niku kaya gedhang. Cilacap mastane niku gedhang. Cara mriki napa nggih? Sami nggih. Gedhang empek-empekan nginggil nanti tekan ngandap niku cereng gengko diwastani gedang setundun. Cara mriki? Sami. Lah empek-empek kan sing paling nginggil cereng gengko Cilacap diwastani gedang tadah udang. Cara weru? Sami meleh. Masya Allah kula nembe nemu basa sing kembar padha. Soalnya Cilacap niku kan ngapak kata si benteng bahasanya kali panjenengan lho ini kita ada hutan kok kembar guys. Soalnya nek Cilacap ngomong apa? Nek ngomong gula cara mriki? Gula cara Cilacap randa cara mriki? Ini gue sebetul ato kan cara Cilacap kentang cara mriki? Kentong kentang ini wong Temanggung yang tos-tos ternyata dulu. Ya kok ono basa kembar iki gedhang tadah udan. Sami bahasane kali ngen kula. Lah gedhang tadah udan, ki ono udan gelem kutanan dhisik, ono panas gelem kepanasan dhisik. Mula gedhang tadah udan nilai ajine tinggi. Nilai ajine dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak sing kenging. Yang belakang halo. Assalamualaikum. Iya, masih sadar? Iya, di bawah pohon rambutan keduman senek boten. Orang keduman, nek orang keduman metil rambutan ngene. Alhamdulillah, ning sanes rambutane Bukum Tirah. Ayo aja dipetil. Dosa panjenengan. Rak keduman senek tetep rezekine sing barokah. Gerda tadah hutan. Mergo gelem udan gelem kepanasan mulo nilai ajinya tinggi didol payune diwekno tanggane atine sen dipangan dhewe wetenge war gedang tadah udan manfaatnya luar biasa mergo gelem udan gelem kepanasan menungso ngaten
bukum tirah dino-dino menyek. Ning menyet dari ayam satu ke ayam yang lain. Niki ikhlas luar biasa. Karena kemutan putra, kemutan anak, kepingin ngibadah kanti tenanan, kepingin melu sodako. Aku kepingin aweh karo cah yatim, aku kepingin urunan ting masjid. Sing akhirnya gue menyet ngeti pegel-pegel ora kros pegel. Tapi karena gelem gayuh, gelem rekoso, gelem prihatin, bakulah yang penyet umai HPE luar biasa. Niki kan gedang tadahuda. Manjada wajah tono pengantikan sopo sing temen gustolo bakal temen. Malah sampai-sampai lagi punya hajat-hajat gendong tasnya ya tetep koyo bakulah yang penyet begitu. Ya Allah Pak Marsiki doanya ditukar notasi rodo apik namanya ya Allah. Pak Marsiki ini pengertian babar blas. Pak Marsiki jarak ngarepe dhewe ngono kuwi kok. Ya aku muni terus tak pengi aja kaya bakul bae wong lagi ngaji kaya bakul. Tase tak model ngono kuwi isine kuwi amplope mumpuni karo kosima. Iso buku tirah. Gedang tata udang Pak Lurah. Beliau bisa menjadi lurah. Dados lurah menika dados PNS rumiyin. Untuk menjadi pegawai negeri sekolah kudu tenanan. Harus mengalahkan ribuan orang untuk tes masuk pegawai negeri. Napa mboten priyatin? Yo priyatin. Lintune padha bali sekolah dolan, Pak Lurah kudu tenanan sekolah. Silane padha dolan-dolan plesir-plesir, Pak Lurah kersa priyatin antuke sekolah. Mula sakniki dados gedang tadah udan. Pak Kiai, Pak Kau. Sadurunge mendapatkan titel kiai, ya kudu ngaji tenanan. Walaupun hanya sekedar kaum, tapi niki tanggung jawab gede. Ono ngurusi pernikahan, ngurusi mayit, ngurusi sak tetek bengeke. Niku napa mboten ngangge ilmu? Ngangge ilmu. Singane bali sekolah dodolan do plesir, Pak Kiai kersa mondok ning pesantren. Ning pesantren mon poso. Poso pangan, poso turup, poso melek, poso dolan, poso pesir, poso seneng, plus poso pacaran. Pak Supriyono, lajeng Pak Kaung Sudarto, ya ini ganteng. Mau wedok jelas kata sing seneng, tapi karena lagi prihatin, kepingin dadi gedang tadah udan. Amo kuting pesantren mau yuk kudu prihatin, riyadhah namanya. Maka kepingin dadi gedang tadah udan yuk gelem nyambut gawe. Kepingin dadi gedang tadah udan yuk kerso gayuh. Ojo dadi gedang becici. What is a gedang betiti? Gedang betiti kuwi gedang sing epek-epekane paling ngandap yamba. Cara weruh niki diwastani nopo nggih? Pikiran. Sami. Betiti. Sami nggih. Sami baca gunyai. Alhamdulillah leres wanuran betiti mergi. Antuke mas sami betiti. Ya wis padha meleh ana tadah hutan betiti ketemu sedulur to mriki kula. Gedang betiti niku gedang sing epek-epekane paling ngandap. Ana udan, ana udan ra gelem udanan. Ana panas ra gelem kepanasan. Mula gedang betiti cilik bae. Brentelen unteten enggak bisa berkembang gedang betiti niku. Mula gedang betiti nilai ajine asor. Didolora. Diwekno tanggane dikironge. Dikironge ce. Walaupun si maringnya adalah Pak Polisi baloknya dua. Ini balok dua apa balok tiga deh Pak Polisi. Beliau balok tiga mau tetap kerso hadir wonten mriki. Beliau untuk jadi polisi saja pendidikannya luar biasa. Gorang seling arep gowo pistul senjata api. Mune mlayu merangkak tenggene pas tembaki karo seniornya. Orang kena ditembak, mlaku montasi merayat. Barang wis dadi polisi, rawuh ting pengajian karo nembang. Tinggalkan ayah, tinggalkan ibu. Izinkanlah daku berjuang.
di bawah kibaran sang merah putih, majulah ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang. Sebelum kita yang menang, walau mayat terdampar di medan perang, untuk bangsa akulah berjuang. Wis berjuang tenangan gayuh, kantum ngamalakan triberata dalam kehidupan sehari-hari. Kau sih jadi polisi, menteng keleleng tenang giling, hati-hati malaikat sependetik menelengi. Tukang ngarit ditilang. Nek tukang ngarit itu salah ditilang ya ora apa-apa. Orang nganggo helm, motore balem. Memper ditilang apun teng ya Pak Polisi. Tenang saja, saya saudara Anda. Ampun ten lho Pak Polisi ini ngampun nembe ditilang. Sajane aku rada mangkel sajane aku. Kula niku teng perempatan lampu merah. Pas lampu merah kula nyelono. Langsung disemprit karo Pak Polisi. Tir. Langsung leken minggir teng bahu jalan, Pak Polisi menyambangi mobil kita ngetuk jendela supir kula tok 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 dibuka teng supir kula. Pak Polisi bilang selamat siang Pak Sopir. Siang Pak Polisi. Mohon izin kita akan ngecek surat-surat boleh. Izin, monggo. STNK ada. Lengkap Pak. SIM aktif. Aktif Pak. Sabuk pengaman dipakai. Oh selalu Pak. Lemil buka jendela. Dan jendelanya tak buka Pak Polisi kaget. Jebulnya mumpuni. Iki bocah sing senenge jarakoni bisa ngajar iso nglakoni. Muni, kowe ngerti kenapa kok mobilmu tak ilang? Ngertos, Pak. Apa saranmu? Lampu merah nyerobot, Pak. Yo ngerti-ngerti lampu merah kok nyerobot. Niki aku ora ngeruh ana polisi. Sajane aku ora nyerobot. Ki rata-rata namung sangaten, Bu. Disiplinnya niku hanya sama atasan. Tapi enggak disiplin sama Allah yang ada di atas. Rata-rata teman sangatan. Ini di polisi, tapi kalau mboten pernah nyerobot-nyerobot lampu merah Pak Polisi. Tenang saya itu. Kalau nyerobot lampu merah nek lagi dikawal karo polisi. Jadi malah tak pikir-pikir polisi sing mari nyerobot di lampu merah. Ya aku melu-melu aku ngetut noda kok. Ini saya nggih Pak Polisi. Matur sembahsun niki hajatipun Bapa marsikin ing hukum tirah sampun derek dipun rewangi. Mudah-mudahan kita diberikan polisi-polisi yang amanah, polisi-polisi yang cinta kali masyarakat, dijauhkan dari sifat yang zalim. Amin Allahumma. Lagi cerita apa aku mau ya? Oh, kedal bertinti. Kepingin sugih kok ora gelem kerja. Corong biar pas kula lagi ngaji kita diwastani jununun fununun wong edan di warna-warna. Kepingin mlebu swarga ra gelem salat jamaah jununun fununun edan. Kepingin sekolah dhuwur jur sekolah sing pinter kok ra gelem gayuh rekoso jununun fununun edan. Kepingin iso dadi pejabat ora gelem sekolah tenanan jununun fununun edan. Kepingin dadi wong sukses dunia akhirat ora gelem gayuh priatin jununun fununun edan. Kepingin ahli fikih kanthi wicara gak gelem maji ning pondok jununun fununun edan. Kula menungsa niki kene gayuh barang priatin. Kene kerso berjuang lebih nang nganten niku namanya pengantin boleh seneng dadi pengantin ning aja seneng pengantinan namanya nikah niku gampil tapi ngrumate pernikahan niku sing kudu nganggo rumus kudu nganggo resep kudu nganggo ilmu makanya kudu priatin pingin urip mulya kudune kelamakarya urip pancen angel kudune ra usah banyak plus ki ketara niku lagu jaman 70 kula dereng lahir mung lahir taun 95 26 taun saat niki kula ning padha-padha durung lahir ki lagu jaman taun 70 ning jebule ki lagu indah banget pengen urip mulya
kudune kelama karya urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon ya sing temen lah apa to kanca ati kerep loro ra gelem rekoso mbuti to ya pancen kabeh padha pingin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata pingin urip mulya kudune lagune marakno kepingin kerendut-kerendut ngono kuwi rasane. Disawer dhisik ben ora kerendut-kerendut tok munine. Ora apa-apa sale niki langsung diparingaken kemawon saweran resepira. Sale kula seneng nek ngaos niku ya ana mbak-mbak sing padha semangat. Sajane kadang niku sing ngrasakaken mumpuni cobi aku tak undang kowe tapi satu set karo grup kosidahmu. Gadah kula hadroh nggih wonten rebanane nggih wonten sampai kosidah gambus kula nggih gadah malah jauh sak dereke teng Indosiar. Ning bareng tak pikir tak rasa setelah saya meniteni dan menengeri. Kan personile kathah, napa malih kok vokalise istri-istri. Niku nek mengintili saya, mengikuti saya satu hari ceramah niku tiga panggung, tiga lokasi. Niku ketampilan sangat mboten saged nderekaken. Sehingga niku pernah kejadian jenenge vokalis yo. Kan vokalisnya wedok-wedok bu yang namanya Kosima Mawon ini badai tampil yang nganggo bedak, nganggo kincu, nganggo ide palsu ini aku kuyit-kuyit kenapa buatan palsu ide baik lalu tampil ini pun kedah harus prihatin dan bisa kejadian ini vokalisnya grup yang gini pulang pun digiting lokasi ternyata vokalisnya direndugi jempolnya gara-gara ide baik keri ya repot nih kan sehingga akhirnya juru kula matur kali panitia ingkang sami ngersakan kula satu set kali grup kosidah kula matur pak nek ngersakan satu set kali kosidah monggo kosidah daerah yang jenengan kemawon ngosan niki setiap masjid niku gadah rebana sampai ono ibnu IPPN ubasernya muslimatnya fatayatnya ibu-ibu jamaahnya niku gadah grup rebana rakyat tamonya mau tung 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 brum tung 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 sing penting ketukane pas niku wis saged nggih selawatan leres nggih ya makene iki mung rendut-rendut tok ya tetep iso laku dados disawer dhisik ben monine rada banter nggih ngoten ora sepira muga-muga sing padha seneng maca selawat tambah mahabbah muga-muga tambah syafaat Allahumma kan tadi gedang betiti kan tadi gedang betiti gedang tada hutan ojo tadi gedang betiti mulaniku mas niko mbak Rina di dalam Islam namanya laki-laki boleh memilih seorang perempuan dibolehkan untuk menentukan maka nikah niku enak banget mbak Rina jarene wong aku durung pernah ngicipi. Terus niki referensinya barang jarene Pak Lurah niki nang saya. Tapi nikah niku ternyata 10% nikmat, sing 90% enak banget guys. Jarene. Lho bukti nyata, kalau ngangkin niki diceritani karo Mbak Rina, wingi jare malam pertama ki rada grogi. Saking grogi nih metu wong-wonge ketemu dihalalkan kok sewengi dalam satu kamar ki karo wong lanang. Pancen sak derenge dudu mahramnya
jeneng nembe ketemu ning kamar ku rasane wetenge deg-degan, weteng kok deg-degan. Dadane deg-deg-deg-degan, wetenge mules saking mulese gonjur maaf kepengin ngentut. Jeneng entut bareng dikimput-kimput ra kena dicak kompromi. Lah dikimput kok mule munine dawa ti. Mas Niko jawab, manis teh. Ngantin nanyar entut rasane nanas. Itu karo pengantin lawas, pengantin bodol. Kok pengantin bodolan pengantin? Ting jero kamar Mbak Putri kepentuti. Mbak Kakung jawab, barmangan patang opo. Mambune wis beda. Loh, umake niki Mbak Rina, lampah kesandung karpet. Sing kesandung Mbak Rina, sing shock niku Mas Niko. Aduh dek, sing sakit pundine. Pas sakit jempol sing blus-blus bohong. Pengantin anyar. Beda karo pengantin lawas, makin niki kan peteng umuriku. Mbak Putri mlaku kesandung watu, Mbak Kakung ngendika matane pecicilan. Ya Allah ya Karim, rakeh mutan menggone dadi pengantin anyar. Mula Islam sangat membolehkan laki-laki boleh memilih, wanita boleh menentukan. Bagaimana menurut Islam laki-laki memilih seorang perempuan pertama? Lima lihat, kata Nabi, pilihlah seorang perempuan karena pinter golek duit, cemekel nyambut gawe, syukur wong wedok kuwi anake wong sugih. Loh, kok malah wong lanang sing matre? Lho mboten, Bu. Jenenge milih. Yo bebas wong milih. Ngutuku kipas angin mau nulih milih. Kipas angin pingin sing apik, pilih ya yang berkualitas. Sing apik, sing awet, sing kuat, sing tahan lama. Syukur bergaransi. Itu kuki pasangin tok ben milih sing bergaransi. Apa meneh namanya wong bebojonan? Nikah itu enggak cuma sampai akhir hayat. Nikah niku mboten namung sak lawase, tapi nikah niku sampai dugi akhirat bakalan dipun suni pertanggungjawaban. Enggak boleh asal milih. Lo mumpuni pilih-pilih malah salah milih tebu. Yura, namanya kita bergaul saja punya teman harus milih kok. Apa mulai kangge hidup, seumur hidup, seia sekata, nanti tekan akhirat. Ini gak boleh sembarangan milih. Kanjeng Nabi ketika Yusani pun terbilang sangat muda belia, selangkung tahun. Tapi beliau mengkhidbah seorang wanita istimewa, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ternyata maaf wadaliku Sayyidah Khadijah statusnya non sewu sangat janda dua kali. Tapi walaupun Sayyidah Khadijah statusnya janda dua kali, beliau adalah wanita terhormat di zamannya. Kenapa? Karena beliau adalah dari keluarga yang baik-baik. Yang kedua, Sayyidah Khadijah sangat disegani karena saudagar kaya raya. Yang ketiga, beliau dihormati karena walaupun janda, tapi beliau sangat menjaga marwahnya sebagai seorang perempuan. Dan yang keempat, Sayyidah Khadijah, nun sewu, walaupun janda dua kali, tapi beliau janda ditinggal sedo. Terus dua kali menikah niku, garwane sedo terus. Sing akhirnya dipunwastani janda terhormat. Maka Kanjeng Nabi menyiapkan mahar istimewa untuk menghibah seorang wanita yang istimewa. Maka Mas Niko, nikah niku maharnya boleh-boleh saja dimodali oleh orang tua, sah-sah saja dimodali oleh saudara, boleh. Cuma menurut Kanjeng Nabi, saapi-api kemahar adalah yang dicari dari jerih payah keringatnya si calon pengantin kakung piyambak. Niku paling sae. Pramilo, bu, sepiro, namanya seorang laki-laki harus semangat gayuh manfaat. Ikhris ala mayyafa'uka wasta'in billah wala ta'jiz, kata Nabi. Ken semangat gayuh bareng sing manfaat. Wasta'in billah, nek ana masalah jaluk pitulungane karo Gusti Allah. Wasta'in billah, sing paling penting wala ta'jiz. Ojo males, ojo keset, ojo beler, ojo keblok.
aja nglalu. Soale napa? Wong rumah tanggane kok luwih sugih sing wedok. Niki resikone gedhe. Nek wong lanang hanya memilih wong wedok karena sugih, maka sing kakung syaratnya imannya kudu luwih kuat, agamane kudu luwih pinter, harus inovatif, kreatif, dedikatif dan harus punya effort. You know effort? Weru ora ono basa effort. Onone teng Cilacap orang barat mereka. Effort niku usaha. Karena sing wedok anake wong sugih, sing wedok luwih pinter nyambut gawe, maka sing kakung harus imannya lebih kuat, agamane kudu luwih pinter dan harus punya effort. Dia harus mau usaha. Soale sekali wong wedok luwih sugih ketimbang sing kakung kok terbentur satu masalah di dalam keluarganya, maka mesti sing wedok gelem ngodek-odek. Tur ngomongnya olok, ngomongnya mesti nyelak utak karo sing lanang. Pak, sampean dadi bojone aku rasa kaken pola lah ya. Sampean bojo karo aku kan modal kolor-kolor tok. Allah Karim. Wong lanang dingaten iwaken karo wedok nelongso mboten, Pak. Nelongso bapak e jabe. Modal kolor-kolor tok tapi kan ono isine. Akhirnya tukaran dino-dino. Soalnya aku gini kalau si kakung gak gelem nyambut gawe golek maisyah, maka kok lo isuki sing wedok amun kok si kakung kudu iso ngimbangi. Minimal kudu lebih pinter ketimbang sing estri, kudu imane lebih kuat ketimbang sing estri. Mosok kepala rumah tangga ngarep para BLT karo PKH lompang, blompong, kedadar, kedodor, lembara, lemburuk, itu kedang betiti. Serta itok ning sing wedok. Bu, ibu, assalamualaikum. Podo-podo ibu edo pinter golek duit, umpomo. Lebih cantik, umpomo. Anak ewang sugih, umpomo. Ya aja sampai bu gentak-gentak suami. Saya setuniku pamali, railok corong gen kulo. Sekali seorang istri gentak, nyentak karo seorang suami, hilanglah wibawa seorang laki-laki, hilang karisma seorang kepala rumah tangga, hilang wibawa seorang kepala rumah tangga di hadapan anak-anaknya. Si wedok kok sampai nyentaki, gentak, nyeneni si lanang di hadapan anaknya, maka jangan salahkan ada anak yang sampai kesombatah bahkan nyeneni wong tuane. Iku gara-gara ana wong wedok wani karo wong lanang. Bapake batin kuwi rungokno. Ya sak padha-padha, Pak. Bapake ben mboten digentaki ya sing cemekel nyambut gawe semangat ibadah, nggih Bu nggih. Mula tiyang istri niku diwastani An-Nisa Wa'imadul Bilad. Perempuan adalah cagaing negara. In saluhat saluhal bilad. Wawedoe ape jelas keluargane kuat, negaranya pun kuat, Allahumma. Tapi wa'in fasadat fasadal bilad. Wawedoe rusak, keluarganya rusak, negaranya hancur. Na'udzubillahimin. Maka ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Dunia niki memang perhiasan, tapi saat-api perhiasan adalah wong wedok ingkang solihah. Salah satu ciri-ciri wanita solihah adalah ketika dipandang oleh suaminya mampu menyejukkan, menyenangkan, membahagiakan seorang suami. Contoh, suami pulang dari menyet ayam, kumtirah, ya lo karo sing arep ngamplopi melak lalen. Saya hukum hukum tirah suami pulang nembe menyet, kok wajahnya lesu, kok wajahnya kurang ceria. Di sini wanita salihah bertindak. Ayang mbek, jenenge usaha nyambut gawe yo ana batine ana rugine. Anggur bati terus kaya ana wong Islam dagang. Jenenge wong usaha ya ana batine ana rugine. Saniki lagi durung badhe mboten napa, Pak. Dagangane ra disepi nggih mboten napa, jenenge musim corona ngeten,
Mboten namung kita, Pak. Malah pengusaha-pengusaha kudu nggih kata sing gulung tikar. Kita tesi mending, Pak, kudu gede syukure. Rapopo saniki durung pati dikatah maca selawat. Lewi kadang gone zikir sing lewi banter ben rejekine mangler-mangler. Niki, Pak, wis tak siapno wedang. Sekalian niko Pak Wisono anduk wedang anget barang teng kene sumur. Pun kula siapaken niku namanya mampu menyenangkan hati suami. Ketika seorang istri mampu menyejukkan hati suami, maka kelak di akhirat masuk surga dari pintu manapun silahkan kari milih. Masya Allah, saking gampile wong wedok golek pahala di rumahnya sendiri. Maka dicarilah seorang perempuan untuk dinikahi karena sugih. Tapi lima liha sugih niki yang mboten namung sugih secara materinya saja, tapi sugih kebijaksanaan hatinya. Ya wis sugih materinya, sugih hatine, masya Allah, wong lanang pundi sing mboten seneng. Tapi wis nemu wong wedok jebule dudu anake wong sugih, tapi kemistrinya udah dapet, maka monggo menurut Kanjeng Nabi syarat yang kedua wong wedok dinikahi wali jamaliha karena kecantikannya. Bu, assalamualaikum. Cantik niku relatif. Kula kali Mbak Rina pengantin wedok ya jelas ayu Mbak Rina. Soalnya Mbak Rina telulikur tahun wis payu rabi. Lu aku 16 tahun durung payu. Berarti kan jelas luwih ayu Mbak Rina. Lah kula kali panjang sedoyo Bu, kuwi luwih ayu panjenengan. Salana panjenengan nggih kagungan suami, nggih kagungan putra. Namanya seorang istri wis duwe putra, cantiknya bukan relatif tapi mutlak cantik. Kenapa diwastani wong wedok hamil kagungan putra kok cantik? Karena namanya tiap istri hamil, masya Allah, niku diwastani riyadhah kali Gusti Allah. Mune petentotan gawa weteng, niku diwastani riyadhah tirakat karo Gusti Allah. Sering wong hamil ki rasa nang karo-karoan banget, Pak. Kaya wis tau. Lho ya kok cerita mati kudu mati disit kan ngono. Ya masa cerita meteng kudu meteng disit ki sampean ngarang. Rasa milik ku campur. Meluk bayar yo ora. Tapi meluk kondangan. Ya Allah ya Karim. Niki jenengan lagi tak belani Bu dadi wong wedok kok kaya wis tau. Upah sing jenenge wong meteng ki rekoso. Apa mana lagi hamil ngidam ya Allah. Musim rambutan ora njaluk rambutan. Tengah wengi njaluk degan. Suki-suk jajane bakso. Apa malah wayahe bulan-bulan to turu miring ora kepenak melu apa kemurep ora dadi. Lah jare wong meteng sarene karo kemurep kasur iku kudu dipolongi dhisik ta. Oh, tongkong ning kakus wangil mesar dicopot dicantel lengdi. Apa mulai lagi babaran melahirkan perjuangan antara hidup dan mati, Pak? Air mata darah keringat mencampur menjadi satu. Ibu yang menjerit kesakitan, bapak yang menggari pas-pos ini semuanya apa turun? Orang romansa ini kula namanya tiang istri hamil cantiknya luar biasa bisora kena diganggu gugat mutlak ayune mula namanya tiang istri masya Allah cari pahala di rumahnya sendiri niku saking gantile. Maka cantik niku bisa dipoles. Ono wingi wong lanang ngomong mumpuni aku kira seneng karo wong wedok sing nganggo bedak ras seneng aku karo wong wedok sing liftikan. Ya mama, cantik tanpa make up niku harus pakai skincare you know. Untuk beli skincare-nya saja niku harus cek kali dokter kecantikan, enggak sembarangan. Ada krim pagi, krim siang, dan krim malam, guys. Loh, pengono kudu modali wong wedoke ben ayu. Rumput tetangga saja hijau, rumput sendiri dong dirumati. Betul.
nggih. Bojone tanggane sayu, bojone dhewe dirumati. Sekali-kali Pak mau wedok weru dicak temul. Ke Shopee semuting rebonding palancing sepuring. Sekali-kali wong wedok weru iki kon padha ayu go maring salon. Utus salon ampli. Salone salon kecantikan, Pak. Ono padha pedikur manikur. Jorting wong wedok weru mung kukur-kukur. Rasa digawanya mulah kok digawa Alfamart wis bunga. Betul, Bu. Ku bahagiane wong wedok niku simpel, Pak. Tergantung sing lanange do ngerti napa ora. Wong wedok wis ayu. Pancen saya dari tadi juga sedang meniten dan menengeri. Wong piyayi wedok wonten ing weruh niki cantik-cantik sedanten, masyaallah niku. Mune celakan lan cinta kok cembet negara. Mungkin cuan kadhe koyo iwak lohan. Barang delok wong lanang kok ireng-ireng kabeh. Mboten apa kula mboten lagi ngecen mboten. Justru irenge kulite piyayi kakung weru sesuk teng akhirat kagem saksi bersih rezekine piyayi kakung wonten wonten. Amin Allahumma. Amin. Mula ya sak padha-padha Bu, ibu wis dirumati, wis diparingi duit blonjo, mboten namung nafkah, tapi ana sing go hak dandan, iso ana hak kangge plesir, ana hak kangge putra, kangge lulus keluarga. Tapi nafkah ini kuis dicukupi, maka wong wedok kantun peti karo tiang kakung, sing racin, sing ayu, sing wangi, keleke, semprot karo leleng wangi, wong wedok mabulang ngoglas, handrok telung rendeng ora dipe. Nek ibu cantik, wong lanang wis seneng go naweh sedekah. Sodakohnya suami yang paling baik sebelum ke sodakoh masjid, sebelum sodakoh ke yatim adalah mensodakohi istri sendiri. Sing paling sederhana, sodakoh sederhana tapi istimewa, saben enjing bapak pada tindak pangkat kerja paling sodakoh dengan cara cium kening istri 3 kali. Ping telu. Gek. Orang kok berarti kok pernah? Kok bapak kau rumah kau baik, ibu yang ngelingkaran pak sodako. Lo, wong wedok arep disodakoi, yo sing pengertian, sing rajin, sing ayu, sing wangi, isuk isuk rewot rewot. Nanggur-nanggur rapetrah. Ini bapak emang bengok-bengok. Bukannya sodako bengok-bengok. Astagfirullahaladzim. Ki sampe dadi wong wedok ki kepriwe Bu. Kok rewet-rewet gue nginang lah. Gue tekan kuping. Bocah durung didusi tanah. Durung sapu nih pancen ke wong wadon kaya. Assalamualaikum. Langsung lewat minggah. Si wedok ning omah jlerer-jlererei. Mula sing racin, sing ayu, sing wangi, saking gampile wong wedok niku golek pahala. Bahkan tiang istri tembalang, Mbak Rina, Mbak Rina. Baju sendiri boleh dicuci di mesin cuci ora popo. Tapi baju suami tangan sendiri yang pegang. Wong wedok karena istiana fil ibadah, tujuan orang nikah ngerti ning ngrapat iki ngomong. Saking mantep we. Untung aja sapa panjenengan ora ana omikron di antara kita. Wong wedok rumah tangganan cari pahala niku saking gampile. Karena istiana fil ibadah, tujuane wong nikah niku kanggo ibadah. Ngubah celana, ngubah katok niku wis kalebu ibadah. Padahal ibuke nyuci celana setunggal niku ganjarane 1000. Saben dina nyuci celana 17. Berarti tiap dino pitulah sewu pahalane alhamdulillah. Syaratnya cuma satu, nyucine sing ikhlas. Aja kurang grenyem. Mbak kato kurang grenyem nih kato kato rabeh. Mbak ganti kato mana ganti kato mau jadi ulama kodo pengertian orang wedi musik itu kurang ngerti apa sikil lemah goreng larang banget dibalik yolo kongil. Listrik menang-menang mudak, bensin menang-menang mudak,
Dek slek ya Allah, selinter rolasimu sakniki ya Allah. Kamu masuk ibu lanang lalu ditmu seket keprini. Orang ngerti arep kodarone kumtira kodarone. Nek grenyeng duso. Mula ben ora dadi duso. Gone nyuci ki karo istighfar. Astagfirullah rangkulo. Masa yang karo istighfar. Astagfirullah rangkulo. Nyambel menyet. Ya karo istighfar. Astagfirullah sampai layai mencolok. Rangkulo. Dalu putani badi sare. Rasanya sarek tenang orang yang piolok tangannya seger. Jadi seluruh sekali istighfar. Astagfirullah rangkulo. Putani pun sare giliran pak. Astagfirullah rangkulo. Berarti setintan pun istighfar mimpin tenang. Satu namanya istiana fil ibadah. Sampai mbak katok itu pahala nih mbak Rina. Apa malah Mbak Rina wis kagungan suami? Mbah katok metu pahalane. Lah kula mbah katoke sapa, Bu? Mbah katoke dhewe lecet-lecet karo metu pahalane. Iki berkah wong rumah tangga nang jenengan berumah tangga ki aja ndek pikiran ya Allah. Aku ki kecewa rugi, aku bojone gasik. Sing liyane durung bojo malah urupe kepenak. Aku wis bojo gasik malah ngene iki jangan seperti itu. Namanya orang berumah tangga rezeki ana sing kasih ana sing rada telat sing umure nganti 25 tahun 30 tahun kok durung bojo memang mungkin wong tuane padha repot mumet tapi mungkin anak niku wau sing nganti 30 tahun durung nikah dan ini di prinsip pak ma aku 30 tahun durung nikah pancen kula sengaja pak mergo kula ndek prinsip tak sekolah dhisik tak golek pengalaman dhisik aku kepingin sing nyekolah nadiadine adadine kula nggih kula Pak. Lah kepengin bapak ibu wayah tuane kantun mriksani putu, mriksani anak do sukses. Maka tak sekolahke adik-adik kula, lha tak golek pengalaman, aku tak kerja nyambut gawe. Masalah jodoh nek aku dadi jombloan jomblowati, kok iso nyenengke hatine tiyang sepuh, mampu ngangkat derajate jenengan jomblo ora usah kowe dadak golek malah gogoletan hidup jomblo. Mboten niki sanes pembelaan niku mboten. Cuma lagi ngedem-dem atine dhewe. Saya dalam pancen pun 26 tahun. Sajane yo iswayahe bojo ning pancen kula dereng karep. Dereng karep niku dereng apa ya? Dereng kebelet. Dereng apa menawa cara mriki? Siap-siap kula. Nikah ngisuk pagi siap pula dereng kepingin jane sak pun kepethuk jodone malah sing lamar ya kathah bukannya sombong sih cuma rada pamer sekidik lah kalian jenengan iki ya sing lamar ya kathah mung dereng kepingin saestu niku dereng kepingin niku sepindah kula nembe lulus S1 tak pikir-pikir bareng kula mondok kula ngaji semakin sering ngaji kok aku ngerasa makin bodoh kula. Kula Pak Kiai ngendika A, kula dereng ngertos. Pak Kiai ngendika B, wah aku yo ngerti. Lah kemana saja selama ini saya ngaji? Akhirnya sih kepengin ngaji dhisik. Jur kula kok matur ngeten iki, besok pagi nikah yo ora ngerti jenenge rezeki. Mula ora ana bahasa nikah gasik niku njur malah rugi mboten. Malah kula seneng iki pinangantenipun sing estri 23 tahun, leres nggih. Lajeng sing kakung tesi 21. Nggih, mboten napa-napa. Justru lebih tua sing estri. Malah mangke sing kakung iso ngimbangi, sing estri niku ya iso momong, malah apik niku. Nyesu aku ya juga golek sing rada brondong-brondong ngono kuwi. Lah iya sing nom-nom wae kok masa Pak Lurah ya ora pas. Alora sampai garwane kali ya malah enggak boleh jadi PNS nang sewu guyonan nggih Pak Lurah. Nang sewu sangat. Walaupun demikian ya aku enggak mau pancen nek sampai jadi kedua enggak mau aku ya.
maaf niki men sewu guyonan kemawon bapak iku jane matur mumpuni ra usah ke bahas-bahas awakmu durung bojo kok dikirane kok ora payu. Bapak iku matur ngaten namung informasi kathah sangat mesti sing tanglet mumpuni saat niki putrane pun pinten lah kula nggih kaget putrane pun pinten kula bojo montereng babar blas nggih nyuwun pandungane kemawon lagi sinau rumiyin lagi prihatin soalnya ki kepingin dadi gedang sing tadah udan minta si lagi belajar kemawon untuk mencapai gedang tadah udan sepertinya masih sangat jauh dan sangat lama dan terus tak prihatin tentang pesantren ki rumiyin ya mugi-mugi putra putri panjenengan sing lagi nyambut gawe sing lagi matos rezeki lan mugi-mugi sing lagi podo ta'amun tentang pesantren saged kerasan ping pondok ngaparingan ilmu ingkang manfaat ingkang barokah amin Allahumma. Pilih seorang wanita karena cantiknya maka wis dados kewajibane Mas Niko Valentino niku saya terima nikah dan kawinnya ono meneh dan rewelnya dan lenjeknya dan centilnya dan repotnya dan bawelnya dan jengkelnya dan sebagainya dari Mbak Rina niku kudus ya mula sesampunipun ijab kubul menika kala wingi Mas Niko membaca namanya sirah taklik sirah taklik napa nggih Pak Dora leres nggih Pak Kiai Pak Dora tesi kengetan sirah taklik napa mboten Pak Dora subhanallah lurah dilawan. Kemarin hari Jumat, Mas Niko Valentino membaca sirah taklik begini. Sesudah akad nikah, saya atas nama Niko Valentino bin Bapak Marsikin. Berjanji dengan sungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami. Dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Aribah Oktarina binti Bapak Muhammad Arifin dengan baik wa'asara bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya kemudian istri saya tidak ridho mengadukan hanya kepada pengadilan agama kemudian istri saya membayar uang pengganti sebesar 10.000 rupiah maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Weru. Ora weru, berarti nang marom. Marom. Yo, ijab kabule kanteng mriko. Marom, 11 Februari 2022 tertanda wok-wok-wok-wok Niko. Niku Mas Niko. Jenengan wis wok-wok. Kek jenengan guyu Mas Jabo. Wok-wok niku tanda tangane Mas Niko. Berarti Mas Niko sudah berjanji loh akan mendidik melindungi mau apa kayak melindungi jadi kebablasan kan melindungi itu memang harus melindungi itu sudah jadi kewajiban suami kepada seorang istri. Mas Niko Valentino sudah berjanji akan mendidik melindungi mengayomi dan melindungi Mbak Rina dengan baik wa'asara bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Wi Mas Niko bosan waktu-waktu jalan lagi tindakan di kantor utawi lagi menyetayang ono sing tuku kok gadis kirang manis kirungnya mincis lambe tipis kok meringis-meringis aja dikubris wajar ala bainakum mawat datang warahmah aduh banyak tentang karo bucunnya dewe kayak utang Mas Niko waktu jenengan ngelamar Mbak Rina jebule Pak Muhammad Arifin menikopi ayah ini pun bapak Mbak Rina disuni izin iku selektif banget kanggo putra putrine. Selain apa putrane Pak Muhammad Arifin meniku ya dipun didik supaya pikantuk piyadi ingkang tepat. Mula niku selektif. Wekdal Mas Niko tindak tenggene daleme Pak Muhammad Arifin tenggene maron, meniku Mas Niko bilang begini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa kowe? Niko Niko pun niki sing Niko dalam Niko Valentino pak oh
arep ngopo aku teko rene? Sepindah bapak dalam menika silaturahmi kaping kalihipun dalam gadah niatan suci badhe mengkhitbah putrinipun panjenengan. Anak aku telu. Sing dimasuki sing nomor pira? Sing nomor kali pak ingkang asmanipun Dek Rina. Oh, aku demen karo anakku wedok. Alhamdulillah pak mboten namung demen. Menika dalem badhe ngajak putrinipun panjenengan ngibadah sesarengan murid-murid agamanipun Gusti Allah. Oh, iya. Kowe demen karo anakku wedok. Wis nyambut gawe apa kowe? Penyet pak. Menyet ya po. Alhamdulillah pak, wasilah menyediakan. Ya sak. Menika dalam dipun sekolah kelan dipun didik kalian tiang sepuh kula wasilah menyeti. Oh iya. Nek pancen awakmu tenanan bareng karo anakku arep urip karo agamane Gusti Allah. Nek pancen awakmu ki nyambut gawe tenanan, ya aku kudu ngerti ngajimu ki tenanan apa ora. Insyaallah bapak tenang saja. Sinasa kula tiyang boten gadah, tiyang sepuh kula menika pasti didik kula kalian agama. Salat niku ingkang langkung utama. Alhamdulillah bapak e kula ngendikaken ngendikane para kiai jenenge wong nikah niku mbukak dua dalan. Yang pertama dalan rejeki, yang kedua dalan bayi, pak. Pak Muhammad Arifin klepok-klepok. Oh, iya, cocok aku cocok. Jebule awakmu ki bakul layang penyet. Yo agamane kuat yo niko. Yo rono. Awak anakku digawa sing ngarane Rina. Ning tetep aku pesen maring awakmu. Rina ki nganti 23 taun aku sing rumati. Sing ngandut Rina 9 wulan sedasa dinten bojoku. Aku nibo nangis sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegeradus keringet banting tulang setengah mati. Aku sing rumati Rina nganti 23 taun, tapi Rina saumur hidupe arep urip bareng kowe. Maka saumpamane anak kor dadi bojomu, tulung didiken nganggo bab agama, diajari sing dadi wong pinter agama, ya dadi wong sing salihah. Tapi saumpama sewektu-wektu kowe bosen karo anak wedok, ojo sampe anak wedok disia-sia. Apa meneh kok aku ngerti sampai kowe nabok ngampleng main tangan karo Rina, aja nganti disia-sia Rina, ning balekno ari omahku kene maron. Padha-padha aku wong ora duwe, aku mampu ngempani Rina. Rina wengi. Aku mampu ngempani Rina. Rungokno iki, nika. Panjih, senika dawuh, apa? Ngomongin tenanan kaya wong tua. Lho ya mapan. Entah anak wedok, entah anak lanang, sing jenenge tiyang sepuh niku mengharapkan anak hidup bahagia. Leres Bapak Ibu? Lha bareng krungu anake wis rumah tangganan kok mengalami kekerasan verbal dan nonverbal. Ki rasane luar biasa. Apa malah seorang ibu sing lairno? Kekerasan verbal niku adalah kekerasan ngagem lisanku. Wah anake maaf nun sewune, wong wedok di maaf blok-blokno karo wong lanang. Sampai diomong kewan sikil papat umpama atau sampai digawa-gawa wong wedok bodho ngono iki kaya wong tuamu. Iku namanya kekerasan verbal. Dan kekerasan nonverbal iku adalah wong lanang sing seneng plak-plek karo wong wedok. Ya maaf itu bukan aib. Itu termasuk KDRT. Wong hanya kekerasan verbal saja boleh diceritakan karo tiyang sanes yang amanah. Mula nak teng mriki wonten RT niku adalah rukun tetangga, semuanya bisa dimusyawarahkan. Maka tergantung sing diceritani niki wong sing iso amanah napa mboten. Maka maaf, sing jenenge kekerasan verbal niku mung sekedar omongan memang, tapi banyak orang yang mentalnya enggak kuat. Diomong terus drop mentale, kathah penyakite, njur warna-warna gara-gara pikirane niku ora kuat. Niku kekerasan verbal pun sangat berbahaya. Napa malih kekerasan nonverbal? Maka ketika kau wong wedok, kecuali mung sekedar diomong, bu aja ngono kuwi, wong wedok harusnya begini, itu bukan kekerasan verbal. Niku lagi ndidik,
lagi ngingetaken wong wedon ya aja sombong, dielingaken ya sing manut. Tapi kok nek sampe dipadak-padakno karo kewan sikile papat umpama diomong kasar udasar awakmu bodho kaya wong tuamu. Lah niku. Niku wis kekerasan verbal iki gak boleh, maka boleh Anda cerita karo tiyang sanes. Tapi yo critane harus dengan orang yang amanah. Contoh kali bunyai umpamine, terus pundi jalan keluarnya? Kok wis tetep ngono, kimon bahkan misani plak-plak karo wong wedok, apa boleh dilaporkan? Boleh. Negara kita niki negara hukum. Maka boleh Anda niki mencari perlindungan karo yang berwajib niku boleh. Maka non sewu sanget, wong lanang ya aja sampe plak-plak karo wong wedok. Wong wedok pun ya aja nantang. Kadang-kadang ana wong wedok nantang. Nek Pak, kamplungsan gawe aku iki, tabok aku ana wong wedok model ngono. Yo kepri wong lanang ora gatel tangane utak tabluk sang gawe ribut dino-dino akhire wedok aja ngono kuwi delingaken yo ngidangetaken kecuali plak-plak niku lah boleh Anda melaporkan. Nah masyaallah jeneng wong rumah tanggane niku sangat-sangat harus ngelangi segoro njenengan mboten usah mawi kula warai insyaallah nggih pun paham kumasa nggane kula nguyahi segoro kan ra mungkin wong aku iso nglakoni dhewe durung sok tau. Ya mong alhamdulillah kula kala semanten ngene ngaos teng ngene pesantren teng Darussalam. Sadarenge ngaos teng Darussalam Duka Luprakerta, Kiai kula Allah yarhamal mahfula ramoki marzuki pondok 6 tahun teng ngene Lirboyo. Niku ingkang mucal kula kawit alit sadarenge kula teng Indosiar. Jauh sadarenge jeneng pirsa kula meniki nggih sampun ngaos, sampun dari panggung ke panggung, dari majelis ke majelis, dari jamaah-jamaah kula pengaosan. Mengwasilah Indosiar dados panjenengan saged pirsa kawula dados lantaran kemawon teng Indosiar kiwau. Mula kula sekolah akhire jane wonten UIN Jogja ning kana tebih njur kula payune tesi teng daerah Banyumasan. Payune ya dagangan. Terkenale nembe wonten ing daerah Banyumasan, akhire sak menika kula tesi kuliah teng UIN Saizo. Yeniko UIN Syarifuddin Zuhri wonten ing Prokerto sengen IAIN sengene mali setain dados sak niki sampun dados UIN alhamdulillah kula ingkang mundhut bimbingan konseling Islam dados niku tenggen bagian konselor utawi teng daerah psikolog dan lain sebagainya. Jenenge tiyang istri niku nek tertekan pikirane niku ya bahaya. Maka nek wong wedok kok sampai punya kekerasan verbal boleh jenengan curhat. Nek curhat karo Gusti Allah ya sae sangat niku. Cuma perlu ana sing dijak ngomong untuk tukar pikiran. Sinten orang yang bisa dipercaya? Boleh saudara silahkan njur dos pundi. Ning sing diceritani aja dadi tukang kompor. Kadang sing diceritani tukang kompor, ya pancen bojomu kuwi sing lanang. Bojomu ki ya Allah, pancen turunane wong nakal. Tenan turunane wong keras. Turunane wong watek iki atos. Wah, niku tukang kompor. Enggak bisa seperti itu. Maka harus dipun udari kanthi bahasa yang tepat, ngangge ilmu, ngangge adab, ngangge logika yang masuk. Jenenge wong sakit hati, logikane niku gak nyambung, soalnya napa ati sing dados emosi. Wong wedok jengkel, niku rata-rata mikirnya pakai hati. Karena memang maaf 89% wong wedok mikir pakai rasa. Mula wong wedok maaf nang sewu pancen langkung sensitif ketimbang tiyang kakung. Mula wong lanang teng mriko-mriko sing kakung kon nglirik wong wedok ning omah krasa. Karena sensitif ati niku sing ngangge. Tapi nek piyayi kakung mikirnya niku maaf nang sewu logikanya mikirnya pakai logika. 89% mikirnya pakai logika. Mula wong lanang karo wong wedok ya gatuk untuk saling melengkapi. Dan ternyata karena wong lanang mikirnya pakai logika, nek jengkel senenge meneng. Benten kali wong wedok jengkel mesti koyo kenal pot bocor. Rang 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 rang. Opo bedi sampekno? Wis ngakoni bae ora apa-apa. Mula pancen tempat wong wedok niku dados tukang ceramah. Ngomong ra mandeg-mandeg iki. Rang tang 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 tang. Tapi ora kaya kenal pot bocor, kudune remes sing patem. Mula kok wong lanang mendel, tiang kakung mendel, sing wedok lagi jengkel, Pak. Maka bapak aja melu jengkel. Wong wedok lagi muntap-muntap bapak matur. Jagong disin jagong.
Soale wong wedok, ngapam niki. Jengkel kok karo ngadeg mesti luwih menjadi-jadi. Setan niku ngelingganggu luar biasa. Mula nek wong jengkel aja sampe ngadeg ken lungguh. Bar lungguh ken ngunjuk. Ngunjuk ning gone ngunjuk setiap ngunjuk bismillah, bar ngunjuk alhamdulillah. Bismillah mali terus ngunjuk alhamdulillah. Bismillah mali ngunjuk ping telu wae. Ben setan ninggal. Bar ngunjuk ke si jengkel gawa wudu. Bar wudu ke si jengkel gawa salat. Ben setan do ninggal. Bar salat ke si jengkel tadarus Quran. Setan wedi. Bar maca Quran ke si jengkel maca zikir eling karo Gusti Allah, kata-kata zikir. Habis zikir si jengkel maca selawat dan entuk syafaat. Bar maca selawat ke si jengkel ngaca. Shopping ngilo. Nek jengkel mirip sapa? Nah, nek bar ngira insyaallah kira do reda. Dadi ujebul aku nek jengkel kok nyurung-nyurung ngono ku ya Allah. Mirip sapa ki aku? Aku panjingan setan. Sajane aku melas karo setan, ana wong jengkel sing disalono setan. Mula aku krungu-krungu esuk 2023 setan iku arep pensiun gasik, Bu. Dadi pundi-pundi sing disalahke ki setan. Mula tiang kakung didik wong wedok ngangge basa sing alus, wong wedok dielingaken ya kudu manut karo tiang kakung. Mula kun kaliyadain wala takun kal udhunain. Orang berumah tangga kon koyo tangan, aja sampe koyo kuping. Tangan kanan tangan kiri beda, tapi cintanya luar biasa. Nyatane tangan kanan gatel ra diperintah, sing kiri ngukuri sing tengen. Sakondure sing kiri kecokot nyamuk ra diperintah sing kanan ngukiri sing kiwa. Kok kanan kiri gatel bareng gelem kukur-kukurai. Masya Allah, indahnya jeng Nabi menggambarkan keguyup rukunan koyok tangan. Suami gak di rumah lagi repot. Ibu kerso ngrewangi gaweane wong lanang. Sakondure istri sedang di dapur. Bapak kerso teng dapur. Melung rajang bawang apa rajang lombok. Nggih Bu nggih. Karo ndulit. Ndulit sambel maksudnya. Kan koyok tangan, is kompak guyub rukun, saling cinta. Tangan kanan tugasnya barang saya, jabatan tangan, acung-acung, aweh barang nampi barang, sopannya pakai tangan kanan. Tapi lebih sadar diri, tangan kiri. Tangan kiri ini bagiannya cleaning service. Tapi walaupun tangan kiri bagiannya cleaning service, maaf, bagiannya pembersihan. Oh, jangan salah, tangan kanan, sayang banget kalau tangan kiri. Buktinya itu, tangan kanan sing kerja, tangan kanan sing golek duit, tangan kanan beli gelang yang pakai tangan kiri. Untung itu gelang emas ya Allah. Tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang cari duit, tangan kanan beli jam yang pakai tangan kiri. Untung itu jam larang ya Allah. Padahal sing nyambut gawe tangan kanan, sing nganggun-nganggun tangan kiri. Terbukti di dalam rumah tangga, jenengan buang wedok, baju pitung lemari. Muslimatan fatayatan seragamnya ono. PKKan gawe seragam, jamaah yasinan gawe seragam, urung marhabanan dibaan gawe seragam, undangan mulai dari sepatu sampai warna baju kita diselaraskan, warna tas karena jilbab diselaraskan, ono nganggo bros, kawit ngene mriki teng gulu, puter gubet buri, puter mali gubet, templok neng gendur celep, sisi jenis templok neng dodot celep, ya Allah, jenengan baju pitung lemari. Sampai senam gawe seragam, rumpi yo digawe nang seragam. Jenengan baju ki pitung lemari wong wedok deleng wong lanang ya Allah. Kawit rong yo 17. Sing go kondangan, go hajatan, go jumatan, go RT-an, go kerja bakti sampai adol pitik maring pasar. Lambine siji kuwi mawon ro gambar partai. Sirat dorong mending gambar partai kadang-kadang gawe robat semprot. Ya Allah ki wong lanang nrimakno banget. Mula digambarkan kon kaya tangan, wis kompak guyub rukun saling cinta. Enggak pernah sewang-sewangan padahal sing kerja kesel ki tangan kanan, sing nganggo-nanggon tangan kiri. Enggak pernah do jiwit-jiwitan. Beda karo kuping, kuping kaku njer piping, senenge mentul-mentul. Walaupun iso mentul-mentul kaku, tapi kan isine padha iri dengki. Nyatane sing sebelah madhep nengen, sebelah madhep kiwa dina-dina dibokong. Isini dengki Bu, kuping kiri anting-antingan, sing tangan jaluk anting-antingan, sing kiri ronggram, sing tangan jaluk ronggram, apa-apa jaluk kembar. Lareng-lareng ngono kuwi carane, ora ketemu guyub rukun. Akhire wau Mas Niko bilang, bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan
kekasih baik hati sepertimu. Ini suaranya lanang. Ya kan harusnya ini lagunya duet bu. Ini aku dati wong lanang ya dati wong wedok. Dati Laura lanang ora waduh nur. Apa ya tulisannya lagunya aku ora ngerti kemudian ke vokalis. Apapun adanya mencari iki esuk aku kepengin daftar dangdut akademi iki. Kok kaya-kayane melu ngiringi mbak vokalis rada kembar suarane kan rada pas niku. Nek daftar dangdut akademi tapi mbok juara siji mulih kula Bu. Wis juara siji dua kali mergo alhamdulillah wasilah di SMS panjenengan biyen 2014 matur sembah suwun. Sing SMS sih tapi ora tak balesi Bu mergo mlebune teng Indosiar. Alhamdulillah juara setunggal hadiah 100 juta rupiah dan umroh setunggal. Alhamdulillah ngene entuk hadiah ki 100 juta. Tapi bapak kula melu SMS utangnya nganti 300. Mulaku jare siji bapak kula rada ra seneng. Terus nggih nyarutang montes iki ana apa mboke iki ngene nyarutang. Ya rapopo alhamdulillah nyatane wasilah Indosiar kula ya dikenal tiyang kathah. Njur kula matur Pak, kok tak nyarutang ora apa-apa. Sesuk nek ana rejeki sing umroh kan modal iku mak e kula dhisik, bapak e kula njur malah cemburu. Kula matur sesuk Pak, nek ana rejeki kantun kula tak ngulungake umroh bapak. Kula matur ngaten, tenanan alhamdulillah diijabah 2017 kantun kula dipun timbali Indosiar mulih ning lomba daing kan tingkat Asia dari 5 negara. Dan alhamdulillah tidak dari polling SMS jadi modal rapati akeh. Alhamdulillah juara siji meleh kula dipun paringi nilai langsung dari 5 dewan juri dari 5 negara. Alhamdulillah hadiahnya 150 juta kanggo nyarutang sing 300. Ya pancene sih ana kurangane 50 tapi alhamdulillah wis kula sarutang lunas. Bapak kula nggih pun umroh, kula nggih pun umroh niki kantun nggih mangkat haji anu Pak Marsikin dados sing rada pengertian lagi ngumpul-ngumpul akeh. Guyonan-guyonan anu hukum tirah langsung pucet. Guyonan-guyonan saestu wong hukum tirah dina-dina wis ngulek penyet. Wis ngulak penyet yo kepingin undang mumpun yang kepingine juga cita-citane kantun tindak haji nggih hukum tirah muga-muga sesuk iso bareng kene lunga haji jenengan sing dereng tindak haji muga-muga ndang tindak haji amin Allahumma pilih wong wedok mergo sugih mergo ayune yang ketiga wali hasabiha karena keturunannya sing penting bapak ibu Islam wah berarti yo nglakoni salat. Pilihlah karena keturunannya. Keturunannya baik-baik saja, insya Allah putra-putri baik. Karena buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak e pinter ngaji, ibu e seneng ngaji, insya Allah putra-putri santri. Allahumma. Soalnya yono, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak e kalong, anak e kampret. Bapak e nyolong, anak e nyopeh. Maka walidiniha, pilihlah wong wedok, mergo agamane. Apa mung sing bapake udu wong apik. Tapi anake Islam, dipilihlah karena agamane sesama aminnya, sesama imannya, maka pilihlah karena agamane. Nek maaf pontane ra pati apik, tapi anake dadi wong Islam, muga-muga dinikah karo wong lanang kuwi mau, maka iso diajak dadi wong Islam sing tenanan, malah iso nyelametake wong tuane ben wong tuane katut dadi wong Islam temenanan. Amin Allahumma. Kalau minggat jam setengah sedoso persis Bu, niki jam 11 niku Pak Polisi wis mentolo jumeneng ngadek teng mriko. Soalnya ngeten iki Bu, musim pandemi corona gak boleh pengajian melewati jam 11 malam itu gak boleh. Itenanan ngelombok-ngelombok ngapus-ngapus ra percaya tanglet kali Pak Polisi Satgas Covid, tanglet kali Pak Lurah langsung. Ki aku ngomong tenanan bukan alasan. Kula berulang kali di
dungke, dungke ki apa? Ya di dungke ki. Ya di udungke ya ora ya di andapaken diturunkan secara paksa. Diturunkan secara paksa padahal kula nembe ceramah 30 menit. Kejadian niku teng Ciamis, Jawa Barat, teng Indramayu, teng Pekalongan kula buwingi. Wingi men nembe mawon. Dados nang saya Pak Lurah niku pengajian dalam rangka Isra wal Mi'raj, malah kali khatmil Quran akbar niku. Lah sing rawuh niki kan ampun nonton bannere. Sing rawuh niku jelas sing jenenge pengaosan apa mulai pengaosan umum, sing rawuh niku pasti di atas 3000 nek pengaosan niku. Sehingga Pak Kapolresnya niku njur ngendika kali panitia, kowe wis tak ijini oleh pengajian. Kan ora tak uli gawe banner kok kenapa gawe banner? Gawe pengumuman. Sing akhirnya sing rawuh niki bakal melebih kapasitas. Akhirnya kantun nginjing kula ngaos niku diumumkan oleh panitia mumpuni tidak akan datang ke lokasi pengajian. Terus niku panitia sengaja ngapusi karo masyarakat ben sing rawuh niku ora pati kata. Akhirnya tenanan krungu-krungu jare dari mulut ke mulut mumpuni ora teko alhamdulillah rada ana efeknya. Sing rawuh paling namung segmenten niki. Bau-baunya niku bakal akbar, tapi karena diumumkan seperti itu disiasati supaya untuk mencegah penyebaran virus corona atau COVID-19 ataupun Omikron, pamilo nggih kula manut kemawon kali pemerintah. Soal ini ku pernah kula teng kecamatan Karanganyar Pekalongan wingi, ku nembe ceramah 37 menit, jur kula ditelepon kali Pak Kapolres Pekalongan bilang begini beliau. Mumpuni musim corona kiai liyane iki padha prei kabeh. Kok kowe tok sing mangkat, ya Allah kiai kok mangas ngono. Aku batin kan mosok aku dirani kiai mangas. Aku njer matur, aku kan hanya tamu undangan, Pak. Iya, aku ngerti. Ning awakmu ya kudu mensiasati. Panitia niku harus punya izin minimal dari kecamatan Satgas Covid. Nek awakmu tetep mangkat, lho niki izinnya niki izin dari Satgas Covid. Iya, tapi lagi ana pengajiane kuwi, niki ono sing lagi live Facebook. Terus wonten sing live Facebook, Bu. Kali live streaming. Lan wonten malih wonten ingkang live Instagram. Sing akhire kula malah sing diseneni dikira aku kiai mangas. Padahal saya itu ndak pernah menyalahi aturan. Kalau panitia dapat izin saya berangkat. Tapi kalau enggak dapat izin, jangan harapkan saya datang. Tapi kan akhire kata panitia do ngapusi. Jaran wis ana izine ki ana tanda tangan Kapolsek, ana tanda tangan kecamatan bareng kula dugi jeblos surate palsu. Lha niku kan akhire kula sing dados sawatomba lambil. Basna tipangki sawah tembalani. Terus malih niku youtuber-youtuber niku, Pak. Wau niki kula ngaji teng Wadah Selintang. Sing rawuh niku 7000, Bu. 7000. Tapi njur ndamel judul teng YouTube niku ya Allah, iki kebangetan kotor, kasar, jorok. Lah niki wonten youtuber-youtuber niki kula paringi pirsa lah kali kanca-kanca youtuber. Kula niku mboten gadah channel YouTube, Bu. Jadi nek kula mbuka-mbuka. Nek kepingin kula kepingin damel YouTube kiambek. Ning kan nek kula wis damel YouTube kiambek jelas sing liyane ya tersaingi malah ora sida ngeliput. Padahal ya ora ketang setitik mbok jere sapa bisa golek rezeki bareng-bareng. Monggo silakan, saya ndak pernah melarang dan saya tidak komersil kok. Saya ndak minta sepeser pun kali sing jutaan viewersnya teng YouTube niku. Niku sanes channel kula, Bu. Padahal mereka bukung tirah. Untuk memeriksa niku isuk karo sore-sore karo wengi karo isuk mulai disetir nenggon bakula yang penyetan mereka. Sing nonton jelas pun jutaan niku. Lo ndak pernah sepeser pun minta, ndak pernah. Mung kula suwun nek ndame judul ki aja kotor, aja jorok, aja kasar. Kadang-kadang niku wong anu pernah duet nemen mboten diduet-duetaken. Kula karo kiai lanang umpamane kiai kakung. Ya kiai yo lanang ya, Pak. Sehingga niku memicu kata panitia nyuwun cobi duet karo kiai A, duet karo kiai B. Nung sewu sangat niki, pengajian niku aja ngarah gebyar. Aja ngarah rame. Pengajian niku enggak bisa diduetaken. Kaya si nembang nyanyi. Contoh mangken niki nembang Bidadari Cinta. Mbok teng pundi mau numpah kemi yo siji. Walaupun benten nada, tapi kenapa kami siji iso kena dionekaken. Tapi nek kiai kok rebu nyai drama kok duet. Bayangkan, Bu. Akhirnya kan jamaah lho pemalih kok tiang nem.
Lho kae punya ibu pacaran ning panggung. Lho. Berarti aku li pacaran kan. Lah niki bahasa-bahasa seperti itu akan timbul. Akhirnya dipreset-presetaken nang jaman saniki. Niki jaman-jaman fitnah. Pramila wau kula niku dipaksakin duet wonten Wadah Selintang Wonosobo. Lo matur enggak bisa saya duet, enggak mau saya. Nek gentenan boleh. Beda waktu. Monggo ceramah piyambak rumiyin silakan kula tak keri. Utawi kula sing disik jenengan Kiai si A si B untuk yang kedua silakan monggo kula mau. Tapi maksa panitia ki wong 7000 luwih ngenteni sampeyan duet karo Kiai A. Ya maaf nuwun sewu enggak bisa. Kula ceramah teng Indosiar duet kali salah satu peserta. Niku karena betul-betul Indosiar ngundang kula. Untuk mengenalkan ini loh prestasi dari orang Cilacap, podo-podo wong Cilacap. Maka untuk cari penonton, niku kan geng gebiak jamaah ben podo nonton Indosiar. Niku namanya komersil bu. Lah kula niki nggih mboten dibayar, paling yo namung sa episode kemawon. Gak dibayar supaya rame-rame ke kula kali Kiai A umpamine ngaten niku. Maka saya sampaikan untuk duet itu harus latihan. Kula niki akhirnya dados nyebaraken berita rahasia negara niki. Untuk sama mung 7 menit duet niku harus latihan gladi bersih. Gladi bersihnya enggak cuma sekali dua kali, sampai 8 kali dari habis buka poso nganti tekan badhe tampile. Kenapa kita pengajeng ki nggawa umat? Nek sampai salah keseribut ngomong, iki bahaya. Pemelek kok sampai dipelintir-pelintir Kiai A sama Kiai B duet. Maka nang sene jenengan mriksani teng YouTube niki. Jelas mangke kabar sing saking Wadah Selintang Wonosobo niki rame viral. Karena kula dikirane duet karo A. Mohon kula mangke niki nembe maca teng HP, ki ana tulisan duet maut. Astagfirullahalazim. Ki duet apa kok duet maut? Tulisane bujang dan perawan. Ya Allah ya Rahman. Kula sing didukani kali Kiai kula, dikirane kula niki mboten saged njaga adabe santri. Pramila nuwun sewu sanget kula dadi emosi kok ngomong ceramah ngene iki. Mergo ora pernah duet pun dikabar-kabarno duet lho, mangke niki ditemokaken bareng. Kula perjanjian kali panitia. Sapa sing teko gasik niku sing munggah disit. Kula saking gro setengah itu isuk wau kula. Karena kula kepin munggah gasik ben aja ana ketemu teng panggung bareng. Ning panitia maksa mawon, nggih kepripun malih kula njur matur, ya namung 7 menit kemawon. Saya pun enggak mau yang namanya duet ono lagu-lagu sensitif niku enggak mau. Pemane duet biar selawat mau cukup. Akhire kula nu matur, kula hanya paling matur napa ingkang dados kersane panitia, njur kula pindah makene niki kula wonten Bulu. Wonten dalemipun Akhinal Kiram Rama Ki Haji Utsman Ridho. Wah, kebanggaan sangat niku kenging nggih tamba kula, Bu. Wis rada mangkel saka kono. Ya ikhlas sih, wong aku ya nampani amplop juga mangkene kita yang Wadah Selintang. Mungkin niku kelambatan ikhlas sih, kok sampai youtuber-youtuber niku wis rame banget niku teng YouTube, Bu. Bahasane kotor sangat niku, kasar saya ndak mau. Kula mau nggone jaga, Bu, jaga tenanan jaga. Amargi kula dereng bojo tesi lajang, kula nggone mondok ya tenanan ngaji karo kiai kula nggih belajar takdim luar biasa. Kok dirusak hanya gara-gara duet kok bahasa ini duet maut, duet bujang dan perawan. Aku cerita tok ki merinding aku. Gak seharusnya seperti itu ndamel. Iku tak paringi pirsa youtuber-youtuber. Boleh silakan. Saya pun tidak pernah komersil minta hak utawi nopo. Tapi nek ndamel judul sing hati-hati aja mung gara-gara kepingin dipirsani. Niku ngaten. Niki hanya saling mengingatkan. Zaman media sosial begini, bukan hanya youtuber bu, kita saja yang manusia biasa ndamel status kok nginggung si A, tapi kan si B dan si C membaca, akhirnya ono masalah karo si A, si B karo si C kroso sing D akhirnya tukang kompor, rame teng deso, enten iku tonggo celak sampai tahunan rata kontakonan, goro-goro story WhatsApp nih, oke? Sing disindir wong siji, sing krasa wong sak alam bumi. Lha niku ya sing ati-ati jaga lisan kita. Kula nggih lagi belajar duduk kula niki jual mahal mumpuni ora gelem diduet-duetno. Purun kula. Ning tempatnya yang bagaimana dulu? Situasinya dos pundi? Napa malah zaman-zaman kados niki? Kula mboten jual mahal saestu. Wong niki nggih sama-sama berjuang kanggene masyarakat, berjuang kangge umat.
Mungklo suwun kemawon bikin judul yang hati-hati. Alhamdulillah, niki judule pengajian abar bersama pengusaha ayam penyet. Kan apik niku. Ayam penyet undang pengajian kan apik. Jangan dipelintir-pelintir. Ora seneng aku. Mudun wae aku lah. Jam 11 lewi 9 menit Bu Kuntilah. Kan enggak boleh ceramahnya lebih dari jam 11, Bu. Terus niki nggih kedah ikhlas Bu Kuntilah. Kaya tahu Bu Kuntilah mendel mohon kalau malah dados bingung. Ora kepenak aku. Insya Allah menika sampun cekap sajane nggih kathah sanget sing badhe disampaikaken nanging kita nderek peraturan kalian pemerintah. Alhamdulillah Bu Kuntilah Ibu Pak Marsikin niki dipun paringi izin kalian Pak Lurah iki menika Pak Lurah Wali Telon Selatan Bapak Asik lan keluarga besar Satgas Covid saking Kecamatan Temanggung. Mudah-mudahan Bapak Marsikin Ibu Kuntilah sakeluargi lan khususipun pinanganten sak rimbit nggih menika Mas Niko Valentino kadhapaken kalian Denayurina sakit bangun keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah dipun paringi sehat panjang yuswa mesti ingkang manfaat ingkang barokah sedaya hajat tansah dipun ijabah. Mas Niko Mbak Rina sakit bangun keluarga ingkang ahli ibadah keluarga ingkang ahli jannah dipun paringi duri ingkang soleh lan solihah. Kita semua dipun tetepaken islami, ditetepaken imani, ditambahi ikhsani, husnul khatimah pungkasani. Amin Allahumma. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa kukupan mulih. Amangka bapake mbojo meneh. Dalem mboten wantun mimpin doa sepindah kula santri yang kedua tiang istri dereng kaparingan ijazah saking kiai kula. Justru nek pengawasan niku kula tabarukan ala barokah kalian doanipun para masyayikh wonten ing tatah Wali Telon Selatan. Tetap sama kita insya Allah doa pada tipun imam kalian popo kaum, popo tene popo kiai, kangi rasa takdim kula, popo kaum ki, terus kalian panjerani pun popo kiai. Anjir, saking pak kiai sumangga saestu pak kiai dalam yun siadah doa saking para masayi kuantan ing tlatah Weru Wali Telon Selatan, kloso namung 3 menit kemawon, kita nderek hikmat mengaminkan doa ingkang samangke dipun imam kalian romo kiai. Saking kawula pertama matur sembah suwun sanget Bapak Marsikin Ibu Kuntilah sakeluargi, matur sembah suwun sanget Pak Asik selaku lurah kepala kelurahan Wali Telon Selatan, matur sembah suwun Satgas Covid Bapak kepolisian dari sektor Kecamatan Temanggung lan sedaya warga masyarakat Hobi Mambiat wonten ing tlatah Wali Telon Selatan. Sak bibari doa mugi-mugi panjang kondur wilujeng widodo lir kali saking sami kula menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Saking kelas sedaya sedaya kalepatan lagi pangapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.